Ketua PAC kepada Ibu Warsini, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai ingkang kula takdimaken dumateng Rama Yai Mahyan Ahmad saking Purwodadi ingkang kula tenggo-tenggo dawuh-dawuhipun, dumateng MBC NU Kecamatan Todanan ingkang kula hormati, dumateng Ketua Ranting NU sak banomipun ingkang kula hormati, sedaya pengurus muslimat anak cabang Todanan ingkang kula hormati, anak cabang Fatayat ingkang kula hormati, mboten kesupen grup hadroh kebanggaan kita BNM, Badratun Nada Muslimat. Tepuk tangan untuk Badratun Nada Muslimat. Saderengipun kula matur, monggo langkung rumiyin kita nyaosaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing siang menika kita sedaya saged pepanggihan wonten majelis ingkang insyaallah nggih menika wonten ranting muslimat ketileng kanthi keadaan sehat walafiat. Kaping kalihipun selawat ma'asalam kula aturaken dumateng junjungan Nabi besar Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun ngantos benjang yaumil akhir, amin Allahumma. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, matur suwun sanget dumateng Ketua Ranting Muslimat Ketileng dan Ketua Anak Ranting Ketileng Kutuan yang telah mengadakan kegiatan rutin tiap tahun, yaitu mengadakan halal bihalal dengan acara yang sebesar ini. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Bu Suminten, Ketua Ranting Muslimat Desa Ketileng. Untuk Muslimat Fatayat Desa Ketileng saya upload 2 jempol karena setiap tahunnya
pasti mengadakan kegiatan rutin. Alhamdulillah. Terima kasih kepada muslimat ranting ketileng yang semangatnya luar biasa. Tepuk tangannya mana ya. Ya, terima kasih dari kegiatan menika ampun terputus halal bihalal sarasan nggih Bu nggih. Dados ini berjalan terus menerus rutinitas. Jadi ini setelah hari raya ini sudah rutinitas lagi ngoten nggih Bu nggih. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, karena ini ada acaranya adalah halal bihalal. Okay. Masih bulan napa Bu? Tasih wulan Syawal, pramila kula atas nama pimpinan muslimat anak cabang Todanan mengaturkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kersa nggih Bu nggih. Bu, kersa kula suni pangapura Bu. Alhamdulillah. Semanten ugi panjenengan sing boten sengaja gadah kilap kalih kula, nggih kula ikhlas maringi pangapunten panjenengan. Dados menika sampun kelop nggih Bu nggih. Selajengipun ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati, kala wingi Bu Ketua Anak Ranting Kutukan nggih silaturahmi wonten griya kula Bu. Sanjang Kutukan memang napa Bu? Masyarakatnya minim nggih, berapa kakak. Tapi luar biasa untuk muslimat Kutukan. Tepuk tangan. Tadi kula ternyuh kudu nangis. Bangga kepada muslimat Kutukan. Walah, grup paduan suarane wayu, cantik. Saya kira nih cantik lahir batin ya. Bagus, selamat dan sukses ya untuk grup paduan suara. Luar biasa. Untuk tepuk tangan lagi untuk grup paduan suara Ranting Kutukan. Ya ini lemacak iki mau ndek apan klambine lem mlipit triko ndek apa nih kembar nggih. Selamat dan sukses nggih Bu, matur nuwun Kutukan pelatihipun Bu Ngatini. Terima kasih sudah menampilkan yang terbaik. Iki ana sing Ngatini iki ya. Terima kasih ya Bu Ngatini ya. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, wonten ngajengipun panjenengan menika grup kader muslimat PAC Muslimat Bu. Ingkang kala wingi lomba wonten Blora pikantuk juara 1 se-Kabupaten Blora. Tepuk tangan. Nah, ini penampilannya ya Bu, iki ora macake mang gak ndek bedak apa piye? Pun luntur arek Bu. Monggo Bapak Ibu saupami panjenengan gadah hajat nggih, pupak puser, pengajian, selapanan, monggo ndhawuhi BNM Badratun Nada Muslimat saged lewat kula ketuanipun Ibu Islamiyah nggih. Penanggung jawab sebagai penanggung jawab grup kadroh Ketua PAC Muslimat. Bu, mboten usah larang-larang. Gratis, mainnya gratis. Bu, gratis kok Bu. Cuma jenengan ganti bensin tok. Gantos bensine, mlakune ngoten Bu. Ngoten nggih Bu nggih, dados menika perjuangan yang luar biasa. Kalau wingi sak Kabupaten Blora pesertanipun 17, masing-masing kecamatan menampilkan yang terbaik. Jebulane Todanan sing nomor 1. Niki dari berbagai ranting. Ada yang dari Sampeng, ada dari Candi, dari Dringo, kowe sak kecamatan Todanan. Iki gampangane napa Bu? Petilan yo. Petilan gampangane. Ngoten nggih Bu nggih. Dados ini saya ucapkan terima kasih untuk Kutukan dawuhi BNM benjang sanes wedal nek gadah hajat malih nggih Bu ditimbali gratis Bu, gratis.
Cuma ganti bensin sithik. Seragam. Sesuk bapake rawuh mboten wong. Pak Topar rawuh mboten nggih. Nakokno bapake. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, mboten kathah anggen kula matur, benjang mawon sanes wedal saged pinanggih malih, mugi-mugi kita sedaya kula lan panjenengan saged pinanggih malih riyaya taun ngajeng alhamdulillah. Terus pundi? Cekap apabila wonten kekiranganipun anggen kula matur nyuwun agunging pangapunten sakatha-kathahipun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.